ambles macam ngalor itu. Sing jelas ambles itu loh. Sing bener golek bledek kang gak tiga. Di ketuaane pemuda iki. Pemuda peserjo iki. Galir foto nang galir. Ayo. Ayo. Ayo mlaku wis bek. Sae iku lho. Kantosan. Jalan tol. Oke, oke. Sik, sik. Guri iki lho gua kae sini. Sik, Mas. Kok tadi aku ngarep kae wong. Napa? Ngarep malah. Muter. Ora ono, ora ono junjung bos. Terus. Halo. Halo. Sama pemuda dan numpak ledek. Oh iya sih, kita lihat ledek kan sih pak. Jadi kita kesana muda rian pak. Dan disumet. Andalan. Thank you.
Yo.